Rias Kundangi Sulo 2DJ Pak Bu Adda, prima fotografer saking Selatan, dokumentasi video shooting saking Selatan Pamutan, Baladewa Profesional Musik IEP Audio Sound System saking Selatan, Gesian ingkang sedaya kalawutan sah kawula tresnani. Panjenenganipun Bapak Surif dalah Ibu Sofia Dasan Pisan Sutisno Bapak Wiji ingkang tansah abuh hati. Sagung kalih